Nyangkok kilo bala iki cangkokan model wong desa ya. Iki ternyata iki diiris sampai ngeneki nganune, ngeneki apa jenenge uwit sing jero. Wis arep ditembloki lemah. Kuwi gawe aqua bala. Wayu kono Mbak Yu repot lah kula diiris ngantek sampai teko kayu. Wah, ditembloki lemah. Lah, kuwi carane ngono kuwi. Wah, kasar. Maniput. Wah, kasar. Iki mau akuane sing ngisor dibolong, digawe lubange lek nyirami supaya banyune metu. Ya, ngono kuwi. Kita iki carane iki cara wong desa, kesa-kesa. Iki sing mangawan iki. Terus sing iki bala, sing iki lho wis mulai dadi lah iki to. Iki wis tumbuh oyot, iki wis wayahe mangkas terus mari ngono kok ditandur. Contone ya tak tudoi. Iki contoh yang dulu iki sudah jadi bala. Jadi ternyata sing kaya kema malah lebih mudah iso langsung besar. Iki nah nyangka biyen ya memang ya sakmene iki. Dadi malah iso langsung gede ternyata. Weh, iki mengkur cara wong desa kesa-kesa. Wes pokoke iki carane wong desa kesa-kesa. Ternyata malah luwih penak bola. Ya, muga-muga bola-bola ya iso nyonto iki carane kono mau. Sik diteruske sian. Iki lanjut kembang kantil lah dia ogrok ngasih tekan dagingnya tekan kayu bola. Wah, bola iki piye iki? Saiki ganti uwit. Muga ora ceklek. Wah, iki jan ogrok. Wah, wis pokoke lucu iki. Modele wong desa kesa-kesa tapi malah bermanfaat bola. Sampeyan iso niru lho iki enak banget tok. Wis ora apa-apa iki pokoke dipaksa iki. Pokoke dipaksa. Dipaksa wes. Anak sing naleni, anak sing video. Wes, ayo bola, ayo. Wes semoga bermanfaat iki tanggal pira, Dek? Tanggal 4 yo. Tanggal 4 Februari 2026. Semoga bermanfaat cara nyangkok kembang. Iki kembang kantil. Iki mau sing kembang kenanga lucu banget sing kembang kantil mah coklek. Wah, rame. Assalamualaikum. Trim yo.